boleh kok golek barang. Anu Pak, aku juga ngeprint mbek guruku. Lah, kuwi tak perino ning kono. Lah, tapi larang. Duit untek Pak saya. Duitnya Pak. Lah kok perino ning ndi nek mau? Duh, ning kono lho. Bosok tenan kok ngene. Tetep kleru lewe. Kono lho ning bajikan. Lah, ning guru Pak kono iki ndek enek Pak. Kok apa dodo ning bajikan? Lho, gak paham. Ning guru iki malah bosok nemen to lek. Malah besoknya pengkelu lho, pengkelu lho terus ngepennya di pak aku? Sapu di sapu pak, gapoy bocah ini gantian ini jas printing kalau lo pena kok malah ngejel lho, bocah lho lho jas printing sendi pak lho? Pancan wadus lho, gantian ini badekan lo ngejel lho wes, jangdal kalau tak kaya gue, ya yowes, budal aku. Pak, kowe tuwek nek klambine mok keren ngono, Pak. Lho, iki lho. Iki nyablonku yo ning Yes Printing lho. Asline Yes Printing iki guna ple, Pak. Lho, kowe karo lho. Nang Yes Printing iki serbaguna lho. Kowe nyablon kaos yo kok ngene Pak ene iki yo wis iso lho ning kono. Kaene yo katon kok ben. Kowe cara pengen gawe stiker. Stiker nek kono yo wis murah-murah lho. Pesen tas yo enek nek kono. Tunggu, ngeprint barangnya yus murah, kan dia takkan ngeprint yang kono. Oh, alah. Yus, Nek. Kono mantap kan apa berarti yus printing? Yus, Nek, kono. Pi, butuh ku tak ngeri aneh kabe, Pak. Tak mau ngeprint di kono. Ki, kelas ku gereng ki, pengge kau sih. Tak sablon ini kono, ki ketoknya tepak, Pak. Tapi, tenang tuh, Pak, ya? Tenang, ya. Sejikan. Gue coba pengen ngerental kamera, ya. Neng kono, yus iso ngerental kamera, ya. Canon tomato second day. Lah iki regane iku sedina suwengi iku 80. So, murah-murah. Oh, yo Pak. Gampang kuwi nek sore pen kereta tak rona. Penting kei duwe ya, Pak. Gampang lek nek masalah duwe lek. Bapak ki juragan nek desa ning kene. Saiki wis ndang budal ngeprint ana lho. Gage. Yo wis Pak, tak budal aku ya. Assalamualaikum.